Jadi iki wis teko Super ya, wis Selenggon. Salah wis oh bener ya, wis teko Super lho. Selenggon wis nata-nata iki liyane sik iki. Sik, aku mek mereview si reporter. Reporternya madang dong. Mak Tatak langsung turu ora ya? Agendane apa iki? Agendane langsung turu. Dar sik. Wes, sampai ngongak sasa kok musane. Men wong kene wong kene. Sasa gak dulur ya? Hah? Sasa gak dulur. Musane lho gerbang orang kene. Madenar, kita rambuh iki. Bingung. Hei. Ngono piye ngono? Tatak ning ndi to, Kak? Tatak ning ngarepku. Heeh. Yo, madang sik, Lur. Madang Lur. Apa, Bang? Ayam. Iki lek ceblok ya. Aku gawe bisa dhewe. Ning dinggone Bangga. Paran dulu. Yo wayahe. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cak tulung niki gerbangmu ya. Pas usung-usung. Kabeh. Iki kan aja. Semang karo muni he. Nah. Gini. Di kanane. Kedep-kedepan lah. Aku main dulu tangane tok. Yo biasa. Yo ono klonya. Ya dijawab karo Yasa. Mlebu YouTube iki. Yo diselebrasi. Yo. Perkumpulan pendosa iki. Nah, jadi ini tuh beber apa sih? Beber kain di beber ning dhuwur dengkol-dengkol terus main ono ning dhuwure ngono. Jan mening. Nah, lah iki aku kan turu to, lah kok Caca panggaricu. Aku ya tangi. Ge lagi dolanan opo kowe ora ngerti kancane ngantuk lho. Ya alah. Usum jalan ngono kuwi. Lah mobile. Ngantuk berat iki sumpah. Nah, dadi. Nah, kuwi domo iki cah jadak ngerti. Jadi iki ceritane iki sekelas iki dipisah dadi dua gerbong 2 dan gerbong 3. Lagi kunjungan cawe wedok moro ning gerbonge cah lanang ya toh. Ricu tenan do pangaricu. Bentet tarat kancaku topo. Nah, mobile deh. Nah, ini gantian kunjungan balasan. Jadi calon-calon kunjungan balasan ning mae gerbongnya cawe itu. Oke. Beginilah kericuan-kericuan. Sadam. Foto hari.
Nah, iki tak rewangi aku ora turu gara-gara ngenteni Caca turu dhisik arep video iki pemandangan alam. Dan terima kasih yang sudah menonton video. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Video ini akan berlanjut ke episode selanjutnya. Tiba di Bandung. Terima kasih.